Sorong-sorong-monyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Sorong-monyo. Ya. Kali ini guys, siapa pengen termain cepu? Apa golek-golek sesuatu mumpung duwe rezeki. Nek gak duwe rezeki ora cepu. Yo, Mak. Wes kita berangkat dulu ki moyo di rumah. Panas. Oh, gak melok. Ra iku yo yo panas, guys. Gak lipenan ya, guys. Aku tak lipenas diduk kan gak ketak pecah. Wah, lah Mak ngatemi ayu wae lipenan kok. Wes kita berangkat dulu. Wah. Gua celeng-celeng permisah. Kan ada sisa kada. Sing cilik, sing cilik gak enak. Mbak telang, Mbak. Telu apa papat, Mbak? Telak no. Sing golongan. Golongan apa sing grabnya? Duh, kowe kok malah. Iya sih, golongan. Golongan 3 grab iki. Iki 4 grab. Iki jane 3 grab. Golongan 3 grab. Ngantri lho sih, gue lho ya kan ngono mbak ya. Nek ngarepe pi mbak? Eh, sing samping kan lho mbak? Sing samping lho mbak? Ah ya, gue lho lho. Sik guys, gue lho sik guys. Lengan guys, mumpung duit panen aja yuk mak. Nah jajar gue tangan. Ini jo silikon pas nembangan ini mau apik ini lho iki jajan buka ripate gak dibunyi dene ora kaya anggota motor iki lho mbok apik mbok iki ya sik jajan gak delok nah mas guys gak cukup dendam ini sampai api kok saya pemirsa, tak tegak ya pemirsa ini aku menjara gak ngerti sekambu ini mbak, jajal gurine lope mbak lah, ini mbak, Hello Kitty ini, ngarepe Hello Kitty dulu mbak jajal, ini kok Hello Kitty lho tapi lucu tapi itu malah kok ya gak sedang ya, wes memang pas ya? Iya. Oke, karo kuwi, Mbak. Mbak Juli, rong 10.000 anu. Sik guys, Mbak Juli. Ojot nyana pemirsa sih. Eh? Ojot nyana pemirsa sih. Ini untuk tabungan, kalau kita sama ayah-ayah nggak punya uang dijual. Itu adalah tabungan yang nggak kena diolek-olek. Tidak nengok mas, tapi nontek. Mbak, yang gede kok nggak mbak dompet gede ini? Mau apa nak? Kok tanggungnya aku dompetnya? Mau apa ini? Berarti gede ini kayaknya mbak? Mau apa maka kalau ada yang anu? Ya wes, ya wes ya. Sing mang, Ya, ini. Ini kita kurang akar. Ya wes saya kita pulang ke. Kok nek tabungan duit ditabung di ogrok-ogrok pemirsa. Amin. Tuku bakso tuku. Eh? Kandane nyah iki lho dompetku. Dompetku bawa. Wes ta. Mampir tumbas bubur gonyo mbak mam kene engko nyo rak e kok semen gak ngono Thank you.
rumah ya wis saya tak pangan. Wes nggak tak lanjut. Mana nih kilo melek saiti, kita jelas. Itu ya tak turu permisa. Kita tak tukar bubur, bubur, guys, bubur hangat. Tak buka na ya, ya. Tak buka nih guys, bubur hangat. Sedih lu eh, sedih lu dok. Wong ketino tak tukar nu bubur pemirsa. Nek mak emang jalur bakso. Kan gak boleh. Yuk guys ya. Eh urung oleh. Kok so. Pecot urung oleh aja ngeyel. Kene buka. Boyak kowe nek anu aku moh lho nya. Kene tak buka. Kene. Kene tak buka no. Malah bubur nah. Yo iya le. Asline lo mangan nemi malah bubur putih ngono kuwi terus. Tapi ki sego tak anu pemirsa rondo lemes. Pengen apa? Kerang. Kerang. Duh, jaluk anu kok enak-enak. Panase gak lumrah nang urip aku. Sewene ora kaprah. Wis pemirsa, wis tekan omah. Ya. Ambek esek ndek. Mendang tak kerang. Apa mangan apa kok ana ya aku lho jumles. Iki ora oleh iki nek susu biasa mbok ya. Ambal kok ora. Iki ya. Anak-anak malah pasti ubahan sok lo, ambil. Yumbi ya, yumbi sini. Yumbi sini. Saya tak pulo, sebab itu tak. Ini lo kok ini, lo ini. Dia nak ir, ambil. Kalau ambil apa rasa ini dok? Kalau ambil apa lo wong? Berasa ker, tapi wong ini kita saja ni cuma ubi esok. Teh hangat malah ni kita. Emang pino gak ada pemirsa. Aku nengkin ini ubi es. Dek gak akan mangkane aku nang kene mbek nek. Apa sing dek tak tukok bubur tak buka nomong wis tak bilang sithik. Lek su. Es le es. Ya. Wis mau pak anake. Dek jajan guys. Wih. Ini namanya celengan pemirsa yo. Engko nek ngomong sesuk nek garap. Garap apa jenenge? Sawah duit kurang bisa dijual. Soalnya apa? Nek duit iki kok mesti cepet entek. Wes apa dek iki anak cilik. Mbah. Iki lho, gobat ambek mang bunder ambek iki mang apik ndi ya? Apik iki. Gak iki kandel kok mang tipis ketok. Iki elek mak jogone kira kecantel lho wis. Lho iya, wong ndak wae dik piro engko ning pasar kok. Wes nanti anu. Ya. Apa? Penti bocorengan pemirsa yo. Engko nek apa jenenge kuwi? Nek dibiro duit entek, nek tinggal nang ngene engko. Nek dicukokno kan ora kalong. Tapi sebet ya kalong. Iya lah nek buta kok gak popo, sing penting ki nyentek. Ngene ya, dik ngene ya gak ora maksudnya gak trep ngene maksudnya. Aku gelang dek biyen aku gelang niki jarang aku gelang mesti gedhi. Saiki sedikit-sedikit dikelompokno. 50.000, 50.000 dikelompokno, kok nek ngumpul lagi ditukok cincin. Kau nak bar cincin, nangkep dijual no. Gelang, kau nak pengen kalung, yuk gelangnya kau nak entuk buat nak nangkep dijual tu kok no kalung. Kau lah api ya. Api eh, nanyar. Api, nanyar api. Saya nak buta yo. Nak muka muka nak kak buta, kau lo tak benar aje kalau kau pengen sadar sini ki. Apa nak? Tak enak ya kan? Yo, berabus. Emang tak kau beres emang. Tapi tak, tapi kandel lo buat ini. Enak aneh kandel keluar. Aku senangnya kena aneh kandel permisal. Yang mikir nak sama ayah-ayah, tak punya uang. Nang ngene arek kantor apik to? Iya. Engko terus aja mbok coba. Iki dienggo tok ya pas ya. Sing gedhi mung modele gedhi tapek no lodok ngronggong. Dienggo terus, sing dienggo isa-isa kok dienggo terus. Heeh. Dadi mak ndek biyen nek mak ngono kuwi urung koyo ngene iki ya iso tunggu gedhi tapi zaman koyo ngene iki sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukti. Layange Mbak Hani ndek rene kae. Nek ngene mak ya tuku cincin ndek ora duwit tak dol ngono. Terus iki nek ndek biyen iki tuku suatu saat muka-muka untuk duit terus main orang ngadul sama kami saya agar itu kuali-ali mesti kat mesti kwi iki dikasih uang Mbak Hani tak tukok no main orang entek ngono kabeh-kabeh kok entek ngono aku aku saat jenek tiga anak-anak nuku yuk
pengen gue tak tukokno barang dadi ndek ketok ngono sing awake Mbak Lipa barang Mbak tak Bingo. Tabung karo bayar listrik kayak ngono iki jatah sing kongkonku digo bayar listrik karo ditabung nek gak sing gak Mas Lipa iya tak ngoblonjo tapi wong sak iki percaya sekolah aku ra tega ora popo malah aku nek dhuwit tak sangoni pemirsa jenenge anak sampe nek moga-moga nek sukses bisa membahagiakan orang tuanya. Amin. Anak-anakku, muka-muka aku berdoa tok isine iki. Muga-muga tembus di langit dan di ijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya jane iki apa? Kowe kok awas lah nang. Wis kok piye? Sesuk nek gak didik ya didel pokoke wis intine ngono pemesan ku celengan ora kok dinggo cara mono ora dinggo gaya-gayanan. Ora dinggo gaya-gayanan ora kok. Badanku mung tak kongkon ngene iki lho dompet sing iki biasane iki untuk dompet iki lho mak iki sing kokono ndek gawe iki ya kalau mblarane mbok pak nggodah napa kalau dhuwit soalnya tak siset kabeh tak cukup arekane tak nggo tak asu timbang tuku apa gak kuat tuku arekan aduh iya wis pemirsa kok sik rambutnya 5 meter wong turu wis ya. Ah, panas embuh guys, dek sore baru dan wayah HP magrib belum kok tak mau dan neh wala poe nak udan dek sore wala aku no juga ini kene lah kok sepi ya aku kene uang ben kok dati bang panas terus so sepi ben sepi kene uang podo neng omah bisa tuk duit no kok di tukang Mas Dimas no kok bisa no kok lah itu lah nganu dek bengi nganu mergo enak NDE NDE iki nyanyi ku lho guys. NDE aku dhewe yo gak delok soalnya. Oh, dhewe NDE iki opo? Pas aku sepeda NDE. Iya enak, BMX. Oh, NDE. Terus sing apa kuwi jenenge sing ning kono, sing ndi kuwi? Sing ning kono enak pengajian ning Roto pun ning ndi ngono lho. Lah nek sing ning Mentul ki nek enak NDE. Ya, bolong kabeh. Jenenge dhuwe iki ya. Lagi bolong kabeh kena motor lo paling angan. Durah kok. Anak apa yo teh? Apa lo? Es kristal cepet nih. Tidak ada angkas. Wes, wes wer. Bang Mae Ber, mau beli pernak pernik di Termo Bali. Lah hanya guys. Semoga moga orang radio. Amin. Awet guys. Ya syukur-syukur sokben wayah tandur wayah apa kuwi ora kadel dhuwit-dhuwit turah-turah nek kurang ya nek aku dhuwit tak sileki aku nek sing anake sing nek kurang kadang hani ripaki ngono iki wis pokoke mbeng wong telu nek anak-anake timbang anu timbang adul ngono kuwi nek dhuweke ora kanggo ya kok ya ngono guys tapi syukur-syukur sesuk ora kadel dhuweke ijek utuh lah malah alhamdulillah di plester rasah blonjo mulane dadi wong tani iku harus pinter-pinter ngecakno duit mergake nek tan panen patang wulan bisa lah ngene iki jare nek ane bar panen kacang ya dienggo bayar banyu-banyu karek piro lah sing dienggo blonjo piro terus sing tandur neh terus dienggo garap neh piro lah bar tandur kuwi yo blonjo neh sampe panen lho. Kuwi nek uteke, uteke iki gak pinter. Walaupun pinter tetep kurang pemirsa ejekan, ngono. Dadi iki aja kok sawah ombo wo, sawah ombo ya. Harus pandai mengecer-ngecer duit pokoke wis enggak wis terus. Lah piye? Mengubeng ngene wis tengo. Aku lho skoplak pokoke dek kae sampe saiki wis to. Tapi yo nek mbek saiki mending saiki. Beda mending saiki daripada ndek biyen. Nek ndek kae panen ki ijek ndi utang. Yo mbok yo. Maksudnya ijek ndi utang ora metu dipangan tikus. Nek gak ngono utange ning buang kono. Wes utang ijek garap neh bingung pemirsa. Yo anu nek senyawang jare yo penak kok yo nek sing mentolo yo aku nek mata. Lah wong kuwi kan gak rawak dhewe jerone ngono. Ora kok mentolo yo ngono aku kuwi kok ngono kae lho li kok mentolo. Disawang apa aku kok sugih duwe kok mentono. Tidak sugih duwe ya amin. Tak blaster. Semoga sampe ning akhirat ya untuk ijol apa amin. Oh, alah sing kae ya yo mentolo. Mentolo yo. Wong kok mentolo ora kenal. Ya aku dikai pemirsa tapi kok mentolo tegane aku wis gak popo.
diikhlaskan. Yo ikhlas yo ora jenenge wong yo. Yo ikhlas yo ora nek eling ngene iki aku kekurangan. Aku menangis batin pemirsa. Sedekah lain, Dik. Sedekah ki nek enek langgar dibangun lah kuwi menyumbang kenek ngono ki sedekah. Ngene nek anu ngene ngono. Dadine kok oh, ya ben lah nek mentolo karo aku gak popo. Wes pemirsa iki mang dadi ya terus seruane ngetermakne cepu golek sesuatu menih-menihan tabungan. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Share banyak-banyak di bawah. Iklannya just skip dan munyo terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ae ae. Iya, dadah. Dadah. Mangan warak ya nyandang utah muga-muga kemarin panas tsunami.